Ya kuwi per kuwi bahane, Bos. Lah sing kuwi. Damel ngarit wis rabutan lho, Mak. Aku ngarit. Lah ngarit tok sing pulung niki. Nggih, damelan pulung kilene niki lho. Lah niki. Niki isen. Niku nggih isen, toire niku pijeran. Warnane sing lurik-lurik ngoten niku pijeran, Mak. Lah sing murah ngarit nggih niki 17, lempit 12. Lah kantole kuwi damel rambanan menak, Mas. 35 komplit karah. Segawani karah niku mengke. Lek kuwi arit kawak kula ungkal ngono lho, Mak. Kuwi isen jane kuwi, Mak. Agak salah mereknya Toiren niku. Toirene pulung. Nggih, lah niku pijeran nggih. Apa bedok-bedok niki. Sing 160 nggih enten, 130 enten. 50.000 nggih enten, kantun milih sing pundi. Nah, kuwi Supri 70, Bos. Pulung lek kuwi, Bos. Garan.